Kembang rawe mau urung diaturake to, Tru? Urung diaturake. Ya. Mbak Lian, ayo sisan. Urutke mrono. Ya. Kembang rawe, monggo Mbak. Katuran jumeneng. Ya. Yo. Nah. Wah, ayo. Pemandangannya dadi beda ya, Tru. Beda. Maksudnya seragame iki do ijo-ijo Mbak Rian iki. Pripun, Pak? Dereng dadi melih seragame. Dereng dadi wong niki be wau anu golet dadakan mawi tesih utang dereng dibayar niki, Pak. Ampun kuwatir. Kepripun? Melu kula niku mesti mbayar dhewe sampeyan. Aku mbayar dhewe ora. Anggepe tak kira nek dibayarke ora. Pun nggih pun. Mengke kula ajari tembang kula fikol nggih. Nah dari nembang tipikal-pikal barang ora tendiangi rami musisan kowe ora. Nek ngajari ki nek ora nganggo dipikol ki ora dadi. Oh, nggih. Jane sinten sing ngajeng fikol niku? Mboten nonton sampeyan niku ora. Heeh. Dibawane dawake kembang rawe. Lho plastik iki guyu cengengesan ora. Ora melu golek glimpangke sisan. Ya. Sing napa, Pak? Cara mriki mboten napa-napa, cara kulonan bawane malah niku dienggo perbendaharaane kanca-kanca presiden men do nyateti iso nek ana. Lho tembang sini kok lho sing nganggo kewer-kewer barang niku lho. Sing napa? Anake digendong kewer-kewer. Nggih. Biyen inyong isih cilik. Biyen kabeh ya isih cilik ya terus. Saiki wis semono. Ha iya. Semono napane? Wonge. Mbak ampun. Maksudnya pun gede ngoten. Nggih, dadi andang dlondeng. Lah jenengan niku remene sing gede napa sing cilik? Kula napa? Nggih. Kula niku waton nonton mawon. Kok watonana ora? Ngaraos sing gedhe nek anane sing cilik ayo. Ha ta? Ngaraos sing cilik nek anane sing gedhe. Wong niku waton manut sing kuwasa mawon. Titris nani biyang rama Ditresnani biyong rama. Dipun gendong kewer Ayo wis genah. Ayo. Pripun? Mesti kewer-kewer. Jenengan niku remene nggen kewer-kewere kan? Niku kula senengi asli. Wong gendong kok lali. Ayo. Jenengan kelingan pas gendong mesti nggih. Mboten. Weruh wong tuwa-tuwa do gendong lali. Nanti mlaku barang iki kewer-kewer. Bocahe. Ayo. Rina wangi Kewer-kewer ora. Dipun kudang Sing gampang senenge ra jamak-jamak itu. Iya. Kepripun sing gambang? Kowe mau tak sing gampang mau takon kula pas jajan teng angkringan. Kepripun? Pak, ngopo? Ajeng nyuwun prisa sinden sing kebumen asmane sinten nggih, Pak? Kowe lah. Monggo sing gampang ki legan lho kae, Gong. Heeh. Si Joko. Mbok, Deng. Nek niki legan, nek sing teng burine sing gampang niku enten sing legan mboten? Sing burine sing gampang. Nggih. Napa to? Oh, tim streaming to? Tim streaming niku. Ampun. Lah kepripun? Wah, wis omo kabeh niku nggih. Oh. Wau enten sing bareng kula enten sing ajeng fikol kula terus kula dicie-cie ngoten. Waduh, ana sing cie-cie ngoten. Wah, ya wis. Kok wis ben nengke wae, Gong.
Dijunjung sinten nggih? Nika ta? Nika. Ayo Harminggat kowe. Kameramene ngono nakal banget kok. Ning bocahe bagus. Bocahe bagus nek ngomong gagap. Oh. Kaya distraksi kae. Tesih bujang mboten niku. Tesih. Oh, tesih bujang. Pun ampun kuwatir nika. Heeh. Nah. Mbak Lian dapure anu daleme kleru pokoke. Nganti isin lho, Gong. Dijunjung lan disawah aja kok wonge montore gagat disetater niku berarti kan sehati sing ditunggangi kalih sing nunggang sehati niku Pak. Wida piye dak kameramu dolen wae Maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika? Mas Dodo. Niku sehati kalih montore. Ngono sehati do wisan do. Aduh, sirahe dusuk-usuke debok. Inyong nangis tulung-tulung. Wiyaga ngene, Mbak. Wiyaga kula niku nek sampeyan nembang terus wonten sing jagongan to. Heeh. Kaya sing ngempul karo sing njaipong niku terus adep-adepan. Niku sampeyan mboten bahane napa? Napa? Ngrasani sampeyan. Niku wingi nggih nurut dalan cerita curhat kali kula niku. Sing ngempul sing njaipong niki piye masuk ora? Masuk teman. Dijaluk pendapat. Ngaten ora. Ya. Parikane banyu masak ya aja ngono Tri kok njur kagol kok ora didah yo kepripun Mas Mantri to nggih sakniki senengane nek teng kulon nggih kaya niku pokoke kendangane ya sing kaya Mas Mantri putrane Mas Narpo ngendang ya pokoke kendangane sing kaya Mas Mantri. Nggih, mancan niku banyak apik kendangane. Sak tekone sing rapi. Mangga. Ya. Piye sidane piye? Bakule kewaci mau sing ngendi? Ya. Mangga, kembang rawe Mas Denko ya. Ya. Jiwalang gaji. Ya. Susu prawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane ra karuan. Icik-icik wir. Icik-icik wir. Icik-icik wir. Icik-icik wir. Icik wir. Hai. Ya.
saktale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe ya suwe saben jejer nyakal tangane banjur ngomong Tresno caritane wong seneng tunggal sak dale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe ya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno Atiku digawe bingung kembange mawar terus ya mapanke marep ayo kok wanita kuwi paribasane tinimbang rambe gaspol wong seneng tunggal sak bale wiwitane saya suwe ya suwe saben jejer tangane ngomong aku tresno matur nuwun Nggih, Jan. Semangat kabeh nggih, Mas. wah kanca kulane ora semangat tak toke kok mboten baen-baen pokoke melu kula niku penatane kudu keras Kudu semangat, kudu melek nggih. napa Kudu melek. oh krungu komentar kudu melek nggih Napa, Jan? kudu melek Melek nggih. karang rungon-rungonen nek kula niku sak Rungon-rungonan apa? kudu melek niku wau nggih wah Sampun. penabuhe niki pokoke coba sing nyanyi
anu napa jenenge iki kembang rawe niku wau sapa upamane kaya tatin ngoten. Oh lha napa mung males-malesan. Neng nang nang. Lek kira ya me yo. Oh. Agane sampean kan anyar. Wah, semangat. Oh, berarti demenyar nggih. Napa? Demenyar. Demenyar niku napa? Demene nek sing karo sing anyar-anyar. Kok nek wis lawas ora seneng. Nggih mboten ngoten. Lah niku kan dene demenyar, demen nek anyar. Demen anyar. Nggih niku sing apik kaya ngoten niku. Lho kok malah sing apik kaya ngoten niku. Maksudku ngene lho, Tru. Iya. Maksudku tetep semangat. Iya. Ayo saya pirang tahun saiki sing ayu ki melu aku pirang tahun, puluhan tahun. Tatin po wis durung duwe bojo. Nganti saiki anake 7 apa pirate? Akeh temen lho. Akeh niku ketetesan banyu dane meteng kok. Pun lenggah Nggih sampun nggih. Matur suwun. Ayo genti kowe Tin. Delok kaya ngapa goyangmu iso kaya Mbak Lian ora? Iya. Mbak Lian ki manut karo nganu kok kendangan. Kendangane alun ya golangane ya alon. Bareng banter ya banter. Aku paling seneng kok weruh cangkeme anting ya. Ah iya. Wo. Ayo kok nganggo watuk barang mau. Nganggo